kuampung sepi, warare podo nanti sih. Waduh, sepeda yang liwat itu mek sitok loro. Apa ya nyambut kae yang sak minggu oleh sak minggu yang petang dino kan apa ya gak ada duit meni Sabtu waduh waya metu mbe ucup ya apa ya gak ada duit telepon Mas Hari ae wong nak mari total tanah telepon sik wong. Perdering ini berarti wonge aktif ini. Nah, berarti angkat-angkat ini, Rek. Aduh, Rek gimana? Halo? Halo, sama Didi? Ya, Oma. Aku dirono, lo perlu. Duh, tapi mana ya? Orang, tah, perlu. Bujari kan Oma apa orangnya? Kesuwen separani ae. Parani. Nyaur ora utang duwe. Coba terpater opo? Sik. Aku iki duh. Sik opo jane iki? Iki lho aku nganu iki urung mari utange arek-arek iki. Wes saiki sik utang maneh iki kon. Ora utang dulung dongaren karo gudungan laptop barang. Aduh, kene ngomong ngono iku biasa ono-ono. Ora temenan ora iki kok sampean. Iya, aduh. Ora ngira kok ah. Ora duwe kok. Lah iki ana dhuwit 1000 tambah ono. Ora kok. Kopi. Aduh. Jangan ngomong sembarang kali, Rek. Itu ngomong apa kan iku? Kira aku dik karep juga ya arek ki bayar iki urung bayaran iki dadi ya kono no. Kon terus bayar tadi. Urung mah ngenteni mulai isuk mang aku dek ngene. Apa iki bos cilik iki? Urung dek transfer-transfer karo wong iki. Bisa sama lo mah? Kano, nopo. Tante yang tadi. Lalu ingin anik lo nggak sahuri lagi utang mana? Si utang piro? Yo piro satu sama lama terlalu ngatus juga nggak popo. Kano lek terlalu ngatus. Tapi lo? Kano ya ngatus saya ket. Aduh, ngatus saya ket itu lah. Jangan itu ku pengen meni apa? Meni Sabtu wae metu mbarek wedok aku iki mbok ujugku. Ya awan luru rasoan dhisik. Lho, yo ngati apa? Lah winane 1000 utang 1000 kon winane ajari semoyo sak minggu ya. Urung mari, urung kok sauri nganti saiki 2 minggu. Saiki ditambah maneh 300 jaminanmu apa? Ngene dari penak-penak anae. Yo apa? Tak sing mangane ku sik tak bandil saiki bandil ganti sik iki sing 250 tak sahur meneh temenan. Pak sing 1000 sik anjene awake sik keprepet ya temenan. Terus semoyo terus ya apa iki ditambah lek duit maneh. 250 duit kan. Kon ini masalah bayaran kon tenang ae. Mas Ari muni oleh duit. Bisa iki ya. Mau sahur ana ya. Meneh tak sahur. Ya wis. Kuwi gedang mangan. Apa iki? Gedang. Sopo kok nduwe akal-akal nggo gedang orang iki? Ora, Dik. Ora ngono lho, Embo. Tak aken ono dontol. Awake candhake nemu popo rek sampeyan. Yo, bapake rene nggo gedang mule nggo duit. Dadah. Kalau tu saya kap dah. Nanti kalau itu, aduh tu, nyari malam cukup kok bang kira-kira. Yo yo, balik lagi dulu kan. Ingat tutup ni harap biji lo wes. Ini kena kaya. Sampai sih. Wis ah, nek neng ngomongno ndang mulya aku iki tak marekne iki wis ana dhuwit kok. Aku ora oleh rejeki ngene.
Yo lemah yo entek lagi kabeh iki rek ono kene. Tambah entek. Jadi peti ya kon iki suwe yo. Aduh, sopo rek yo. Iki lak kripik iki lak ngenane lagi tadi. Ini masih so ono masih kripik masih. Oh. Iki jatahku iki. Ora mari-mari yo wis bayarane arek-arek yo. Polek kon iki ora ndang muli-muli. Nah, menurut kau oleh peran-peran. Kan gak dukun kadang gak percaya wajib duduk kopi ku dintek nore ya apa gila wis aduh sembuh ya wis ya asal cik rokok ya kawan kabe urung pak karuan oh tak enak men terus duwe oleh rokok kagak itu tanya situ aja ngono ku gak rokok luru iku lho dhek lur pantes ah duduk Loh, assalamualaikum, Rasulun. Oh, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasulun ini, boleh ya? Oh yes, ya. Kamu pikir kari aja. Wah, dah, ya. Tahan awak.